Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pon 30 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer namung Gusti. Para adiyuswa, anggenipun kita ngukur kandeling caos syukur dumateng Gusti. Nalika nembe bingah kita mungel, kula caos syukur dumateng paduka Duh Gusti. Nanging nalika katempuh sesakit, tinilar ing brayat lan kecingkrangan, saged ugi kita mungel, kula sayah Gusti. Saged ugi namung sawetawis ingkang saged caos syukur ing sadengah kawontenan. Lajeng kados pundi kita sedaya? Ing pungkasaning serat dhateng pasamuan Filipi, Rasul Paulus atur panuwun dhateng pasamuan Filipi, awit sedaya pambiyantunipun ing peladosan, sae ing babagan dana semangat lan pandonga. Rasul Paulus suka bingah, awit kawigatosanipun pasamuan Filipi saged dados paseksi minangka pangreksanipun Gusti dhateng piyambakipun. Ing kawontenan ingkang angel nalika kinunjara, Rasul Paulus ngembak ngengingi pengalaman ingkang wonten. Sikapipun Paulus ingkang rumaos cekap, anteng lan pitados, wujud saking pitadosipun dumateng Gusti. Bab punika ketingal ing Filipi 1:12a. Aku ngerti kecingkrangan iku apa, lan iya ngerti kaluberan iku apa. Ing sadengah bab lan ing sadengah prakara ora ana kang winadi tumrap aku. Para adiyuswa, cetha sanget kecingkrangan lan pepalang boten kedah ngribah dasaring kapitadosan lan pengajeng-ajeng kita dhateng Gusti Yesus. Milanipun sikap ingkang optimis kados dene Paulus kedah ugi ing gesang kita. Nalika katempuh ing krisis sosial, bencana alam, sesakit ingkang mataun-taun lan karingkianing raga, kita kedah optimis menawi Gusti Yesus tansah mitulungi lan nyarengi kita. Gusti Yesus saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon kangge mitulungi kita. Monggo sami miandelaken Gusti Yesus ing sedaya gesang lan ing brayat kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika cetha sanget menawi paduka tansah mitulungi kawula ing sadengah kawontenan. Milanipun kawula kedah caos syukur ing sadengah perkawis. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah caos syukur optimis ing sadengah perkawis. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Diah Kurniani Bambang Joko Sungkowo wilayah Sekawan GKJ Magelang ingkang dasak mangkin mondok ing griya sakit Suraya Magelang, paduka ingkang tansah paring pitulung lan maringi bagas kesarasan. Matemah Ibu Diah Kurniani Bambang Joko Sungkowo menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kegiatan ingkang linuwih. Kawula ugi masrahaken Bapak Pendeta Johan Budiman dalasan Ibu ingkang dasak mangke karimat wonten ing griya sakit Komodo Labuhan Bajo. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin wilayah Gangsal. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati warga GKJ Ketandan ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat
lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amrih tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan boten kasupen kawula pasrahaken lare Astama Kusala wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng gondang winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kajeng Tlepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula inggih ITC Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula inggih kajeng gondang winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.